Apa? Masih dulu ambek sapa? Ya ambek pacarku ta, ya apa iki? Yang mana iku? Mbok gak ngerti apa. Wah. Mbok tas goro aku mbok. Hah? Gak ngerti apa iki. Kudu dewasa. Oh, Terus gede apa terusan? ya makan iki apa ya? Gak ono terus ya. Siapa ya? Teman-teman. Ndak apa-apa kok nangis ngono. Hah? Apa? Aku hamil, Mas. Kok iso meteng iki lho? Iso ta? Sapa sing meteng iki kon? Pacarku. Sapa? Aku sih biasanya makan aku itu loh, Mas. Ayo diparani ae. Gak usah, Mas. Loh ayo diparani. Gak. Dene kangruwe. Iku lo biasanya ketigaan iku loh. Pik. Telunan arani. Apa? Telunan kok ono ning kabeh. Marani iki lho. Tengi. Kok ono ning kabeh. Ayo, tangis. Parani. Kesuwen. Tak om. Aku pacaran di sana. Apa sing metengi? Jelas juga aku. Iku lho. Sampean paling mas. Enek. Anaknya Wendy. Iki. Iki mas. Mangkane tolong. Melet mana? Lah, dokon goblok. Enggak tahu dukun-dukunan aku rek. Lho kok iso bilang elek ngene iki yo? Lah iso kon dokon kok. Ngawur. Sikate Kabeh iso diomongno ngawur. Ngawur sampeyan ngawur. Pacarmu sing iki ono waktu iki. Oh, ndak aku kan. Mas, sampeyan nek wis mari nandur ya dipanen. Oh, tawale yo sik. Ayo delen to. Aku sampeyan iki ngawur iki. Saya aku ditakok enak. Bener iki. Iki bener. Ngawur sampeyan iki. Ngene lho. Iya, sik. Mas. Yo, sampe jelasno. Dadi sakjane Oh, tak weter kon sih. santai. Si Mas. Santai. Dadi ngomong kate ngomong. lah yo sik. Ceremet aku. Santai. Ayo. Semua itu ada Tekan hati. Tenang. Ya jelasno. Stop. Ngene lho, tak jelasno. Iki ancen pacarku. Iya. Iya yang, sik ta, menengo. Tapi kamu ini kan ngeterno aku nang lab rek. Aku iki mandul. Lah, kok. Akhirnya kita sudah selesai kolaborasi antara Malang Kreator dan juga
Jadi buat teman-teman jangan lupa buat di subscribe di channel dari Ini Bercanda dan juga channel dari Ruas TV. dan juga channel dari Pokoknya jangan lupa di subscribe, di share, di komen dan juga jadi buat semuanya yang menonton video ini semuanya jadi buat semuanya aja lali Malang Kreator 2 TV. Malang Kreator 2 TV.